sing kasete iki sak apa jenenge sak driji amba ngono kae. Setel kuwi film apa wae enak. Iya. Bar kuwi terus muncul neh apa kesenian liyane endi sing jenenge campursari, endi sing jenenge jaranan, nganti jadul barang metu ning alhamdulillah wayang masih di hati warga masyarakat mligining wewengkon Nganjuk. Iya. Bener kepara nyata. Intine nderekake karo Pak Lurah Catur Totok Winarko SE sekalian Ibu Ika Fitri anggene ngawontenaken tasakuran ingkang wosing wigati wayang ingkang dipun gelar menika mboten kagem sinten-sinten ning dipersembahkan untuk warga masyarakat Wengkal sumrambahipun Rejoso Nganjuk minangka panglipuring penggalih. Lah yen penggalih para warga masyarakat Wengkal seneng atine padhang niki mangke sesuk-esuk yen nyambut gawe saya sregep saya mempeng yen nyambut gawe tini sregep otomatis asile bakal saya melimpah ruah yen asile melimpah ruah uripe dadi barokah anane rahayu tentrem mulya wibawa warga masyarakat ing wewengkon Wengkal. Ya ngono Tru. Nggih ngoten niku. Ela-elo heeh Mbak Tri Hastuti sik ayo Kilek senembang ora bintang saka Ngawi ngene rumah saku pales. Ayo. Pales kabeh. Ayo. Lah Mbak Tuti kuwi miner ora pales, miner. Ayo. Ayo Mbak, iki cara lawasan dhisik sadurunge ngaturi genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Tak anggap cah loro anak-anakku kabeh, genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo Mbak Tri Astuti. Monggo Ca, instru rumiyin. Yo, hela, helo. Dados. Terima kasih Pak Yoyo. Luar biasa. Ya, selamat pagi Pak Yoyo. Elok tenan. Iya, semangat Pak Yoyo. Nembang ngarepe kayak ngono sik. Itu kan ciri khas saya. Semelangkul pas mulai tanggapan. Piye kabare sae? Bapak iso bunder-bunder ayo. Nggih. Sehat tadi? Sehat Mas. Alhamdulillah sehat selalu. Nggih. Anak-anake lah ya sami sukses di sekolah. Iya, sukses alhamdulillah berkat doa saya. Loh, saya ini ibu yang sangat solehah loh untuk anak-anak saya. Doa saya tuh tembus langit ke-7. Wah iya. Tembus langit 7 bablah ning neraka jahanam. Ayo, aku ngono iki ditiru karo mahasiswaku lho. Saiki mahasiswa anggere patetan Hastrin Sritinon hing pasewakan hanjrah. Ayo usume ngangge ha saiki. Hasritinon ngono ya. Haleng-leng ayo. Hamiat ayo nggih. Ela-elo Tru. Iya, karyanipun Bapak Tet Sutejo. Nggih. Jadi sak bisa-bisa mung dileke karo Cak Bagus, gandeng kita menggunakan karya-karya orang lain untuk menghargai karya tersebut diatur iki karyane iki ngono. Tet Sutejo. Ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh elok. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ae. Pokoke anggere kok jalu bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek sepuh-sepuh ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo nggih ndudhahi mutiara mumpung sawane Nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo, coba. Tur ya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ayo. Senengane karo kanca kaya. Tapi lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wong sesuk do ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik ning ngarep komputer.
Ayo, Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer gak SPJ. Ayo. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani langkung rumiyin, putrine sinten jenengan pilih piyambak jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Pun Pak, pun. Bengok kaya ning lapangan ora. Wah, apik temenanan iki. Ayo ngono kuwi. Toh. Ah, seneng banget aku. Seneng. Para nyata. Ayo. Ken iki sayu anakku wedok ya aduh. Kene nduk. Bocah ya. Ya dan ora ngira mbiyen nalika kelas 2 SD melu Madangkara mbiyen saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kali Niken. Kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Hadir di tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni. Sampean sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis Yohan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramaian. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah endi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya, sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Mengko mesti diwakili karo iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis Yohan, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oke, lek niku pasti. Nggih. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Ya salam-salam kagem sedaya para lenggah nduk Niken Salindri. Iki acarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genal jlentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Ya tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, sehat selalu panjang umurnya, tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine, awet leh ngomong anak putune kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah Pak. Sampun nggih. Lho penontonnya ngono didongakne penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda.
sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap niken salindri. Amin. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunatne selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan, sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya Pak. Terus jelek pamane enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entekno Nduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Wes piye ya lek nerangne. Ngene Nduk. Iki lho ya, wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dihitan iki, dipotong des iki akhire kan ilang. Lah iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalafita sing diketoki jenenge kulup. Mula ning nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalap vital kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya.
Paham. Ya. Wis to susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti-ngerti bakale. Ya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Sama nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruru wae. Mula lek urung roh iki dudono lho, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun Wis plek ya? nggih. Ah iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggur yen mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Ah, nggih. Mingkar-mingkuring Bobote pengen nonton Niken Salindri iki lho, aku mak teratap iso ting crunguk sirah tok ning kono to. Masyaallah, mak kowe iki anci-anci apa, Nduk ning kono? Kursi. Hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelahe cah cilik lanang wis sunat apa urung? Urung. Oh iya, heeh. Hati-hati ya, nek nganti kecepet disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas konsentrasi penuh, nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra Nduk, ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur Semarangan, kok lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus Nduk. Sinopa sinu karata mereka tarata pakartine ngelmu
kang tumrap ning tanah Jawa Nano agama ageming aji luar biasa, tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah, ya. Horeg tenan. Yen gen sound system kaya enak sound horeg, yen sinden horeg ya Niken Salindri iki. Luar biasa elok temenanan. Sik, Nduk, gentenan. Ayo. Nggih